Oh alah. Dalu-dalu arepe gak mancing do mah gak nang lawang. Arep mancing lho. Lah, waduk Krekah yo banjir. Oh aku tak mancing. Sapa ngerti petuk Pak Sopi kok. Ngomongnya petuk Pak Sopi diapirno. Oh alahe lagi no kene iki mancing nang jublange Pak Kades Haryono Haji Haryono nggih. Wonten-wonten sari ana jublang mesti ana iwake. Do mancing. Lho, lah kae kok ngajak ngopi nang nggone Mas Gandhi wong kate mancing. Sok bene Mas Gandhi tak mancing sik. Gelek Pak, gelawo. Lho, petuk bola bangsa. Lah kok rombongan ulon kabeh oh kate tayub paling iki. Tayub nang babatan. Oh iya ngerti. Kanggo temu kangen. Oh iya ana basa sastra kari dhewe. Gupoh e lho. Wis gak apa-apa. Aku tak mancing aku. Lah kok lah ana bocah sitok telet iki. Gomplo wae lho kalenan wae dhisik enake. Agon pengen brik. Wis tak buntute brik. Ceplokno kuwi lho. Aja banter-banter lho, Mas. Hah? Oh, mosok kaget. Mancing pinggir kali kene. Piye, Mas? Kok kebeneran cedak wong nyumbai. Tak ingwe tak jarake. Eman tak wasi ora ana kancane Rani. Sapa kuwi? Aku kenapa? Kok ingat-ingat Ijen beneran serflora. Yo tak tekoni Gek teko apa? Apa slirane wis ana sing duwe. Dorong, Mas. Tenan piye? Tak rewangi yo tak omongi sejatine Pak Sopi wis tresno slirane. Kancane bocah gedhe saking tresnane nyoto tresno jaluk mopo ayo barang kupaning wong tuwa mancing pinggir kali kene banyune budhek ya beneran cedak cak ayu bayi tak ingin tak jarake eman ora ono sing ngancani Mas Pinut. sapa kuwi Putumu penamu to kok ingat-ingat Injang-injang padune ke arep kudu munani kok celak-celak mesa-mesa padune ke arep kudu tak takoni piye Mas ya tak kancani apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi ya tak kandhani sejatine wis suwe tresno slirane.
sing tuwa njaluk disayang sing nomor loro lah kok njaluk kalok gelang sirahe momat atine judak salahe dhewe loro bojone sakit matur nuwun nggih sedulur-sedulur Lamongan